Satuhu tatas titis wijang gamblang cedha terwaja tumata atur pangandikanipun Resang Sudaka. Hamasraken ingkang putra temanten dari nggih. Kurang suwet diungkas Mas jane Mas nggih dipun tampa badhe tampa langsung istirahat. Nggih mpun kadung didalke mboten napa-napa. Nggih nuwun dhateng para rawuh enggal kasambut atur panampi kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Amin wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo mangan ta. Jawabane raja abot. Sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa khabibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumitin amma ba'd. Khadratul kiram, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Anwar Sadat ingkang dipun mulyakaken Allah, ingkang kita takdimaken so sesepuh binasepuh khususipun Bapak mantan kepala desa Gayam ingkang sangat kita banggakan. Lan dumateng para bapak, para ibu, para pengiring sedaya ingkang dipunmulyakaken Allah, ingkang kawula tresnani. Lan dumateng teman-teman kekalih ingkang sangat berbahagia, ingkang kawula cintai. Lan dumateng grup sholawat dari Padangan ingkang kita hormati. Langkung rumiyin, monggo kita sareng-sareng ngelairaken puja dan puji syukur wonten sedalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten wekdal menika kita sedaya pinaringan rahmat taufik hidayah serta inayah sang kersanipun Allah sehingga saged kempal wonten dalem menika panggenan menika ingkang insyaallah penuh barokah. Mugi-mugi kanthi rawuhipun kita sedaya ndasaken maslahah kesaenan. Lan kita mengucapkan syukur bil kauli ganti ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kenikmatan ingkang sampun kita terami saking sanin Allah dadosaken kenikmatan ingkang barokah malimpah-limpah kairing ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kaping kalih sholatullah wasalamuhu kita aturaken dumateng sedaya dalem junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereaken sunah sewajaranipun termasuk akdu nikah ingkang dipun laksanakaken anak kawula. Mugi-mugi kanthi dereaken tindak lampahipun Rasulillah kita nandhaaken mahabbah dumateng kersanipun Rasulillah istiqomah anggenipun mau shalawat piqaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Kati harapan mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaat saha pitulungan minat dunya ilal akhirah hatta ila yaumil qiyamah. Amin ya robbal alamin. Kaping tiganipun kawula wonten mriki mewakili keluarga Besan Murpandan Bapak Sugianto, Bapak Sugito ngucapaken ahlan wa sahlan bi hudurikum atas rawuhipun panjenengan sedaya Bapak Sugito. Matur nuwun ingkang sanget kanthi rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedaya ndadosaken tambahipun doa, tambahipun keberkahan anggenipun agdunikanipun putrinipun. Amin ya robbal alamin. Kaping salajengipun kawula wau wonten salam saking pihak Besan kawula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun Bapak Sugito nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun mbok menawi anggenipun paring panghormatan panggenan pasugatan wonten khilaf saha kirangipun. Yang jelas Bapak Sugito nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mugi-mugi kanthi napa wontenipun dipun balas dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor salajengipun kawula temanten kawula wau sampun dipun pasrahaken. Saat menika detik menika kawula tampa kanthi ucapan bismillah tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billah. Mugi-mugi tambahipun temanten, tambahipun keluarga anyar ndadosaken keberkahan
dumateng keluarganipun Bapak Sugito atas doa restu panjenengan sedaya. Amin ya robbal alamin. Yang jelas Bapak Sugito nyuwun pangapunten ing sakadah-kadahipun rawuhipun panjenengan sedaya dipun suwuni barokah doa lan monggo temanten kekalih menika kita waosaken suratul Fatihah, kita sangoni suratul Fatihah. Muga-muga ahli bersyukur atas kenikmatan ingkang dipun paringaken, ahli menyebut asmanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga larenipun temanten kekalih menika ndadosaken keluarga ingkang sakinah barokah waosan suratul Fatihah. Al-Fatihah khususan la ruhi ula ru, ila ruhihi ma wajasadihi ma arusain sayur lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Kira langkungipun kawula kala wau nyuwun donga wangsulipun pengiring saking Gayam. Muga-muga wangsulipun dipun paringi slamet mboten wonten aras tukal punapa saged wangsul dumateng griyanipun piyambak-piyambak kanthi barokahipun suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Mekaten kirang langkungipun kawula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sakadah kadhipun kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Aku qauli hadza astaghfirullahalazim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten para rawuh wijiling pangandika kanthi kebaking tembung manis manuhara ing dahat sukamaruta suta lumantar panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Amin. Kula haturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun konjur dumateng panjenenganipun Ibu Juru Pranata Busana sadherekipun putra temanten saribit kepareng badhe hanapi atur pawasita para sawetawis enggal badhe ganti busana wonten sak lebetipun Sri Pawongan. Monggo dumateng para wong ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara sono ring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu upama nira nakodo tanpa prau sosodoro dan pepetri nyidam sariat moro musik napa.